iso ngene mikir. Wah, iki tinggo TikTokan apik iki. Jangan lupa tap layar, follow, Mekar, Donat, Hiu. Wahyu Dewi Campur Sari, Pule Sari. Selamat sore Indonesia. GPS Multimedia. Aku rawati dosa loro tak wales loro kaya tatu sing tak tampa nanging aku ora mentolo. Sore Pule Sari, Wahyu Dewi, Mas Alif, ngomong aku randuwe aku lilo kowe karo susah seneng